Wang. Apa? Capek. Guna. Oke. Copret, copret. Kampul, kampul. Kondorio ketipu. Kuda pak empong lera lere. Sapa kuyu delikake. Sir. Macan mangap. Mekap. Mekap. Elek banget iki ngomong reok kok nganggo blakon ngopo ora ning jar-jarai. Kepiye? Ketheke dimainke bermain dipateni lho. Ya, tak kelar salto. Apa? Nyapa? Nyapa, Mas? Pak. Ngopo? Kumban. Arep mutah aku. Bujang Ganong, Bujang Ganong. Bujang ganong. Ayo Bujang Ganong e. Apa iya toh? Apa marai mutah ta iki? Mutah. Kok gak ababmu balik? Iki bar tak ubah poso-poso lho. Ayo. Ayo bujang ganong. Sompret, sompret. Apa kok sompret-sompret? Tembange ngono kuwi. Bujang ganonge ngono kuwi. Jengkelit. Heeh. Iya, ya. Benake sik. Ya. Ayo ya. Woi. Wes, enek apa? Lah mbok parake rono. Enek apa? Lah aku pas iki go kene nek kono. Nek ngarepe bojone dalange seret dolanan. Mas Gareng, Mas Encek, Mbak. Salam. Iki apa jenenge? Ngiras pantes. Napa? Hadiah Doorpress utama. Entar doorpress to. Diwaca sik kae dijaluk. Entar doorpress to. Ya, diundi dulu. Diundi. Oke, Mbak Gentari sini. Ya. Sini. Mau tuh asrak. Oh, sepeda listrik. Aku sepeda listrik. Ora etuk kupon ya. Hadiah utama. Nah, buat hadiah hadir. Wah, monggo. Niki Pak Arjono. Oke. Nuwun ngapunten nyuwun medali nggih Pak Uncet. Nggih, Pak Arjono. Nyuwun medali dumateng para warga RW 8. Nyuwun pangapunten nggih perhatian niki sing nggadahi sing sami meteng sambat nggih dikebuk ping 3. Loh, enten napa, Pak? Enten napa, Pak? Aja tirun uncek sak gusi nggih. Alah mboten mungkin turun. Dikebuk ping 3 sambat. Nek putuku anakku lahir lanang tirono Pak lahir. Nggih. Nek lahir wedok tirono Mbak. Nggih.